kalamun weruh sliramu batin iki anane tansahku rasa tresno kang tak andhep sarwa mikir hati tan bisa Bladekan ke awan bengi terus kita tanggal selawat tekan tanggal 17 ngisuk. Prai ngesuk bengi lah ya kok kesusu disunatke apa kesusu selak kanggo mas luwe becik paten ana timbang Kula badhe nyuwun sinden saking Ponorogo Jawa Timur. Apa ana to? Ya anak. Kowe wani bayar apa ndarene wani bayar? Mangga niki Mbak Umi Hafifah. Niki pamundutan saking Kak Kajiwarto kali salah sing kagungan bangsa. nggih mugi-mugi saged dados retaning penggale Amin. Saged nglimpur penggalih Bapak Ibu ingkang tasih pangarengan. Pak Gelaran dalu punika. luwe becik paten ana timbang pisahan Balpres untuk kembali dibuatkan. Ini doorplesnya masih toh mas? Masih, niki mangke bar niki Pak Kades badhe minggah. Oh ya. Membagikan kembali untuk doorpress selanjutnya. Oh yang di depan itu ya? Itu yang di depan loh Mbak. Oke, ini hadiah utamanya apa mas? Ronda Mbak. Hah? Loh. Napa nggih Bapak Ibu nggih? Hadiah utamanya. Manu kata Mbak. Oh hadiah utamanya sinden mas. Oh sinden. Waduh. Angger sinden ya nyong daftar. Urip ana Jadi untuk mas-mas yang di belakang layar sangat
ngaturi Pak Kades Sarawita, ngaturi Pak Kades pados minggah wonten pepanggungan. Nggih, monggo Pak Pak. Kades untuk membagi door prize selanjutnya. Aturan minggah wonten pepanggungan. Monggo Pak Kades. Sekar jenengan. Bapak Kades Kuswono monggo. Ya Mas. Oke, Bapak Ketua Panitia sampeyan monggo. Pak Ketua Bapak Damirin monggo. Mriki Pak Damirin. Ya Mas. Ya Mas. Tak mriki mawon. Nggih. Ken naik mawon, Pak. Tinggal mawon, Pak. Apa mau dibagikan di sana? Iya. Mikrofonnya enggak? Ini kurang anak kabel. Amin, Ban. Ban. Terima kasih. Iya. Monggo para bapak, para ibu, para pemirsa sedaya ingkang kula hormati. Bungah kang tanpa pepindhan wah jantenan bengi iki kaya dene kejugrukan Mukirsari Kluberan Segara Madu. Wow, kaya ngono ya Kantong lan Kang Bawor. Gaula inyong bayi inyong. Rasane jan bungah pisan. Bunga banget apa maning bengi iki sing nyenguyung ya akeh ya dong. Sing rawuh ya akeh Kang. Ya iya sing rawuh. Punden-punden kaki sekitar Bantang Bolang mriki Bantar Bolang iya. Bantar Bolang iki kathah sing rawuh. Lan iki ngaturaken gunging manuwun sanget kula Bawor kula. Bawor saking Adimulya utawi Karanganyar Kebumen. Ana sing ngarani Karanganyar Kebumen, ana sing ngarani Adimulya Kebumen. Lah asline kecamatane Adimulya. Mulane biyen Pak Kades WA ring inyong. Nun pangapunten kula Kades peguyangan. Monggonku kan ana peguyangan wetanku. Waduh. Kayak peguyangan kene wayangan apa ya? Pinten Mas Bawor siang malam niku labu jam 11 enjang. Kula matur semonten, Pak. Deneng murah temen Mas Bawor. Mulane malah jebul peguyangan Bantar Bolang Pemalang. Iya. Alhamdulillah sangat lumantar Pak Kades mirsani teng YouTube saged nimbali kula serombongan mugi-mugi nampi berkah nggih Bapak Ibu nggih kula panjenengan pinaringan berkah. Amin Kang mulane iki dipacutake ana pamundutan. Siji caping gunung dijengling dari Mak Enok Juragan Gethuk wah jan iki gethuke Mak Enok mesti enak banget iki. Lha gethuke Mak Enok. Iya, ning nggonku kono ya ana gethuk. Ya punel ya padha karo Mak Enok malah kepara kaya-kaya enak kene ya Kang. Kaya-kaya ya padha wae Kang. Wong gethuk iki ya produke ya padha. Bahane sing nggo gawe iki ya mesti padha. Iya. Sangaring budin
Budin sih yang cara ngriki napa Bu? Bolet nggih. Oh, nggih. Ya pada bae lah. Niki ugi wonten pamundutan kangen Evi Tamala dari Barokah GL. Oh, kangen Evi Tamala. Ugi wonten ingkang mundhut lagu Pring Gading Mak Klenceng Kali Ojo dipleroki. Lah saking Ibu Ratini, Ibu Gembil. Ning sederengipun niki kula badhe ngaturi samping gunung niki mumpung rencang kula saking Ponorogo Jawa Timur tumut bergabung tuli arang-arang urung mesti setahun pisan. Dilala mau bengenu dadi bintang tamu ya sisan Mbak Mel, Mbak Umi. Bengi iki tekjak mbok tambah super power. Lah iya konyong bejan dadi seneng banget apa maning mau ki bawa Rino pantarane wengi dan ditambah adem nang ati. Mangga Mbak Umi caturan jumeneng mriki mbah wong anu piyayi wetan ki halus. Mirsani tesi kathah Mbak Umi. Nggih Mas Dalang. Nggih Mas Petruk. Mas Petruk. Nyebut Mas Dalang nyebut wayange bae Mbak lah nyong rikuh. Oh, lah kenapa? Ya ora apa-apa. Oh iya, Mas Petruk. Mirsani niki tesi kathah bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Antusias sanget warga ngriki Mbak. Nggih, leres. Nggih wau siang kena enten arak-arakan jenengan wau pirsa napa mboten napa jenengan tesi sare. Wow, tesih bobok. Wah, masih bobok. Aku malah enggak bobok. Oh, jenengan mboten bobok. Ora bubu. Lah nyong bubu bareng karo jenenganmu nang jero sih. Oh iya, ning sofa mau ya. Sit iya yang turu nang sofa lah. Ora apa-apa nyong turu ding-ding ae asal nyong ngantuk mesti merem. Iya. Iya. Ning pun matur nuwun banget pun disediani warna-warna nggih, Mbak. Nggih. Napa malih niki sotone jan buket banget niki. Oh, niki soto, Mas. Soto. Oh. Teng Ponorogo napa enten soto? Wonten, tapi benten ketingale. Oh, beda. Ya. Karena apa nih pakai? Dan mereka nganu kayaknya nggak ada tokolane ini. Oh, orang anak kecambae. Iya. Orang anak kecambae. Berarti bihun terus ayam ya. Terus sambel ya biasa ya. Terus daun-daunan yang hijau-hijau itu yang kecil-kecil ya. Iya. Nah, jan. Ini sotone wong kene ya enak, Mbak. Enak. Itu karo ning nggonku ya ngono ya ana soto. Oh, niki sanes daerah jenengan to niki. Oh ya utuh ki nyong bodo cangkene. Oh. Ning nyatane nyong gawe sedulur karo wong kene balen nembe perdana iki lho, Mbak. Oh nggih, nggih. Mriki niku wayangan saben tahun, Mbak Umi. Oh nggih. Nanggape niku dalang Kebumen sering. Biasane ngoten. Punden kula Pak Samijan Hadi Waluyo. Oh Iya. nggih. Wis ping 8 nang kene lho, Mbak. Masya Allah. Terus kakang kula Mas Wahyu Eko Saputra pun nate mireng napa dereng? Dereng. Niku Cilacap. Oh nggih. Nggih. Mbok pilih bapak kula Pak Dalang Eko Suwaryo nggih. Mbok pilih langganan kali Nggih. Nggih. Ning dilalah kula kali jenengan sing kan Sowan mriki. wonten mriki. Nggih, mugi-mugi tahun-tahun berikutnya saged sowan melih nggih, Mas. Amin. Nggih, mboten namung teng mriki tok, Mbak lah. Lah pripun? Nggih teng desa sanese nggih. Oh nggih, nggih mugi-mugi ketularan. Ya amin.
Nah biasanya angger cocok tuli penyakitnya menular kok kayak niku Bapak Ibu. Nggih. Dilipur Mbak. Nggih. Niki nyuwun samping gunung dijenggleng saking Maenok Juragan Gethuk. Nang Ponorogo apa nang Gethuk Mbak Umi? Wonten. Wonten Gethuk. Wonten no. Gethuk apa kan acara kanang ngarani? Gethuk apa ya? Gethuk telo. Ya gethuk ya saka telo ya. Orang nang nggonku, gethuk kuwi ana sing gethuk lindri, gethuk coklat, gethuk putih, ya kuwi ngendang. Enek gethuk putih, gethuk ijo. Iya. Sing pink. Nek pink kuwi lindri. Oh Lindri iya. nggonku lindri. Iya, gawane kang ngaring telo. Telo Pak Butin kacarang kenapa miki? Bolet ya. Butin pada baik. Pada baik karo nggonku. Lah. Wah Butin nang kene ya gede-gede mempur-mempur mesti. Mulane gedhuke isa punel kuwi. Mangga Mbak jenggleng Mbak Umi. Niki kula piyambak. Piyambak mawon lah. Oh nggih. Dewek mengatasi kok. Bisa diatasi kan? Nggih. Iya. Saben bengi Ya aku sangar. sangar. Lawan bengi lho, Mbak. Lah nggih ngatasi lho, Mas bladekan. Lah Nggih to? jenengan pirsa piyambak, Mbok. Wau enjang jam 3:30 saking menganti. Nggih, nggih. Tuking ngriki jam 09.00. Nggih. Jam 09.00 terus ngaso sedelang ngopi gen pada labu maning. Nggih. Iya. Terus mau mulai napa wayangan siangnya jam pinten? Jam 10:30 antara. Jam 10:30. Nggih, Lah, balik niki gamelane tuking ngriki jam 9 lebih. oh, ngoten. Tata-tata niku mandan mulur waktune, Mbak. Nggih. Nggih, nyatane wau siang nggih sing mirsani nggih kathah. Oh, nggih. Iki rebutan niku sih. Oh, gunungan. Gunungan niku sing Nggih. ngeten Palawijane. Niki wau nggih sami anu Pak Bu rebutan gunungan. Oh nggih, apa ya nek ngarani rebutan gunungan nggih? Ya gunungan. Gunungan nggih Pak Bu. Oh iya. Gunungan sing isine sayur-sayuran. Nggih. Napa teng wetan enten, Mbak? Wonten. Ah, jan nyong ana ora gaul nyong ora tau dolan ngetan sih lah. Sekali-kali nyong digawang ngetan ya, Mbak lah. Lah nggih to, jenengan nggih dolan ngetan, ngoten lho. Meng Solo lah ya. Nggih, ten Solo nggih mboten napa-napa, ten Ponorogo nggih. Monggo. Teng kos mawon lah. Ten kos kula. Nggih. Sisan goleti gunungan. Ya ora ono ning kosku kok gunungan. Ora maksudnya sing ngagi ana baritan. Oh. Yang kenan apa ora nang Solo. Ya. Ya. Iya. Tengah suka Pak. Yen memacan ngomong karo janur Sing jaipong ya si Apik men ya iki. Apik ya, buket ya. Nah nggih, Sing apik jai- men niki. Sing jaipong kae sing imut-imut lho, Mbak. Napa nggih? Mbak Masih SMKI Oh, masih kecil. jenenge Yovan. Oh, Mas Oh, Yovan. Malah bar sunat jen nembe sunat. Oh nggih. Iya, Oh, Mas. sunat yang jaipong. Anu di laser apa di Ya, Dik. Karo bendo. Di laser apa ya kamu? toh di silet. Iya, bladekan ke awan bengi terus kita tanggal selawe tekan tanggal 17 ngisuk. Prai ngesuk bengi, prai ngesuk bengi. Lah ya kok kesusu disunatke apa kesusu selak kanggo, Mas? Kanggo nggo sapa nggo anjali apa, Van? Ya engko dhewe to. Lho dewek ya, Van. Nggo pipis sih. Apa arep manualan desit, Van? Manualan. Wes stop. Stop kok sekop. Ya mudeng wong bocah gaul. Iya. Aku benci pikiranku.
Rame ya, Mbak. Nggih lah. Rombongan anggar bujang-bujang nom-nom kena rame. Nggih. Ora tau turu. Oh nggih, niki saking prihatin. Saking priyatine. Nggih. Malah sindene sing pada kademen. Ya kakusan beger kabeh. Ya mangga. Sing nyaron semangat banget ya ora tahu-tahu. Siapa Firly? Oh, aslinya kayak gini, kecret Mbak. barang. Nganggo apa? Kecret. Nganggo kecret barang. Nah, Firly ku aslinya ket mau kepengin mijeti Nova. Oh, nakal toh. Wong mau kan tekan kene kaume nuntun-nuntun Nova ya. Nyong ya mudeng karepe apa nyong yang ngerti nyong meneng bae. Wah, dituntun-tuntun. Wis bene masah nom ya ngono kuwi. Sampeyan nek ya ngono to, padha to? Ora. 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 Nyatane kena Firly terus mutung. Wah, ora nabiawan nyong bodho ah. Ora nabiawan nyong Novaku dijaluk. Ya kuwi sih. Goyan. Ngopo to kok mesti guyu iki? Apa sih, Mbak? Iki lho, Mas Yovan iki lho. Wah. Sing jaipong apa? Iya. Aduh wis kelalen karo sing nang omah. Wis kelalen karo ibu. Ora kelingan. Nak, mangke mampir kriyen, Nak. Ya biasane iki. Lho, pun gadah ibu. Maksudnya pun gad Calon mertua. Oh. Oh, nyaman banget calon mertuane Yovan. Oh, ngoten. Nggih. Niku nggih sinden, Mbak, calone, Mbak. Lah ya padahal bar sunat ya. Lah kowe kena salah Dirasmen. dinggo. Oh iya. Ya bener. Nggonku lho ora aku kanggo nganti ngeteter. Aku benci pikiranku. Aku bombong. Panas. Oh. Kene iki rombongan kumplit, Mbak. Kene calung ya, Nak. Klakson kapal ya, Nak. Nah iya, aku Slompret. iki mau kaget lagi nyenggaki janjine lah kok tot ngono apa? Jangan kreatif sih. Nah ya terlalu kreatif. Sing ngorjen ke kreatif banget. Belum. Anu dasarnya bocah umblung sih lah. Panas udan panas aling-aling caping
tuk banyu tampane kendang jaipo. Tendang tuh. Oh iya. Mas Yowan selak pengen ngendang. Sekar bisa apa iki mau? Hah? Kok suwuk kersane Kreasi. ngalah? Kreasi baru. Kreasi. Oh iya ya. Suwukan bundet Ini kersane sudah? malah. Hah? Sudah. Mangke riyen, Mbak. Oh, mangke riyen. Tunggal malih, Mbak. Kapilut. Heeh. Mau Bundet. enten sing nyuwun. Enten niki Kapilut. sing monitor. Nggih. Kata sangat niki Pak Nawin. Nyuwun kapilut. Ugi mbok pilih jenengan tepang kali Sinten? niki nggih. Joko Warsito. Salam kagem Pak Joko Warsito lan Dwijo. Penggemare Mbak Umi Hafifah. Oh nggih, matur nuwun. Ngendika kali Mbak Umi request saking Pak dosen lan Bu dosen. Bu dosen sapa? Nah nggih. Nggih. Kapilut nggih, Mbak. Nggih. Nggo Mas Asis digarap lagune langgam kapilut. Oke. Oke. Mangga, Mas. Mandan kelalen. Ora tau metu. Kala
winodrat saderemi lapai Mbak Umi Dalem langgam niki sing kripto sinten Mbak? niki saking anui Mas saking Jawa Timur ning kula kesupen Oh Jawa Timur nggih. nggih saking nek mboten klientu saking Tulungagung Oh Tulungagung. nggih Nek nyong pengen ngambang anak ki dolan menganah. nggih mang dolan ngetan-ngetan Iya ngetan-ngetan mengone Pak Suwanten. Purbo Asmoro. Nah, suwan ngene dalang-dalang. Suwan ngene Pak Kangko. nggih Suwan ngene Pak Yoyok. nggih Suwan ngene Mas Bayu Haji. Nyong gapene kurang HP tok, Mbak. oh ngoten Nggih teng HP tok nika kula kali Mas Bayu Haji, terus kali Mas Amar. nggih Nom maksudnya. nggih Kali Pak Purbo nggih kula mboten wantun. nggih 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 sowan Rika. nggih benjing nek napa nek pun selo nek pun mboten tanggapan jenengan nak nggih dalang laris to tanggapan terus Nggih, amin. nggih nek enten wekdal nggih ngetan dolan ngeten Tolong ngene jenengan barang nggih. nggih mboten napa-napa kan teman Nggih, kita kan cuma teman. nah ya serawung Iya, serawung ki penting lho, Mbak. betul Ngangsu kawruh mersudi ngelmu. iya Iya. Bareng karo Mas Ramdan ngesuk lah. ya oke Ngesuk ya mbok kapan grenyong kober. Sambung, Mbak. Kula sawah sop ngandut Iya. datan mawah atiku wes kapilut saya bunga rasaku lamun bisa cacakatan selera Ngaturaken gunging panuwun Mbak Umi Hafifah. sami-sami Bejang kapan-kapan saged bergabung malih. amin Dayane Agustus ana lho, Mbak. nggih amin mas Iya. nggih jenengan langsung anu Oh, kula baras engko tuli tek WA. oke Ya nanti WA aku kan masuk ke WA-mu. oh masuk no WA aku Ya, siap ya. Aja larang-larang ya. ora Iya, siap. Aja nyentak-nyentak Mbak Umi. Yang wong aku dicicil ya iso kok mas cicil 12 bulan iki ya iso dicicil mek pundake ngapunten gading niki arto nempun telas. oh kok Monggo jenengan kula aturi kondur mawon. Apa ana sing kaya kowe ya? Ora anak aja